Sugeng enjing para siswa sedaya dados pundi kabaripun Memreni dongaaken sedaya sae-sae kemawon dalam lindungan Gusti Yesus. Demikian uga Memreni sak panika inggih sae-sae kemawon dalam lindungan Gusti Yesus. Dinten menika Memreni badhe jelasaken materi basa Jawa tentang cerita rakyat. Apao iku cerita rakyat. Stta rakyat lan dongeng kuwi kang sumebar ing pebrayan utawa masyarakat, kanthi lesan diritakake saka wong tuwa, simbah bapak ibu menyang anak putune. Trita rakyat kalebu teks narasi Tujuan penulisan pawwacan tek Narasi. tujuane yaiku kanggo panglipur. Sing keloro kanggo marasake nilai budi pekerti, nilai moral, lan hikmay. Maksudte kanggo panglipur iku kanggo sing maca teks narasi iku bisa ngibur bisa gawe seneng kanggo sing maca. Lan isine teks narasi cerita rakyat iku ana pesan morale lan nilai budi pekerti lan ana hikmai jenis cerita rakyat lan dongeng jinise ana papat sing kapisan iku parakane kewan apa uga disebut fabel sing kaloro cerita kang isine sejarah utawa sage kang katelu kapitayan guga nuhun tuhun utawa disebut mitos sing kepapat crita kang hubungane karo panggonan lan prastawa iku uga disebut jenenge legenda perangane teks wewakunan atau uga disebut struktur basa cerita rakyat iku ana 6 nomor siji orientasi nomor loro komplikasi nomor telu klimaks nomor papat resolusi nomor limo reorientasi nomor no, enam koda utawa amanat apa iku sing disebut orientasi Orientasi ana ing paragraf kang isine nepungake paraga-paraga ing teks. Apa iku paraga? Contone sing dadi lakon wektune karo panggonane. Sing kaloro yaiku komplikasi. komplikasi ana ing paragraf kang jelasake ana prastawa prakara kang dadi underan crita. Iku maksude komplikasi yaiku mulaine ana masalah atau peristiwa kang dadi masalah sing arep dicritaake. kang katelu yaiku klimaks. Klimaks bisa ketitik saka paragraf kang njelasake prastawa utawa prakara ing teks kasebut dadi ruwet banget lan nyedhakake nemokake kesimpulan utawa nemokake cara kanggo ngudhari perkara kang ruwet. Dadi nang klimaks iki Masalah kang ruwet iku wis ketok. Ya apa carane nyelesekne masalah kang ruwet iku? Sing kapapat iku resolusi. Resolusi katete ing paragraf kang njelasake dalan utawa cara kang dipilih kanggo ngodhari reruwet. Bisa ndadekake apik. utawa happy ending utawa ndadekake elek utawa set ending. sing kalima yaiku koda utawa amanat koda jelasake kesimpulan utawa dudutan lan budi pekerti umum kang bisa dadi tulodo utawa conto selanjutnya para siswa sedaya bukaan buku kirtio kocos 1 sanga sampai 1 telung siji cerita rakyat seri, tentang Sri Tanjung Cerita Sri Tanjung. Uh, Orientsine iku nepungake paragara-paraga ing teks yaiku Patih Sida uh, Paksa, Sri Tanjung,gara Sinhu Reja lan Sa Panunggali. Komplikakasine ya iku ketemune patih Sidapaksa karo Sri Tanjung, Gandrungi Prabu Silo Hadikromo Marang Sri Tanjung Lansak Panunggale Selanjutnya Para siswa bisa melanjutkan Ngulik iklimat, resolusi Lan koda Utawa amanat trito Sri Tanjung Para siswa sedaya Materi dino iku tentang trito rakyat wis rampung Memreni maringi tugas nggolek trito rakyat Lan metani struktur bosoni Orientasi nganti koda utawa amanat ditulis lan diwaca nganggo video, dikirim nang Instagram, tag Sekolah Kristen Kalam Kudus lan OSIS utawa nge-tag Memreni. Matur suwun Gusti Yesus berkati.